Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pamirsa saha para siswa wonten pundi kemawon jengandika pinarak wonten ing wekdal enjang menika. Para siswa, pepanggihan wekdal menika kalian Bapak Tri Joko Mulyono kepareng Bapak Tri Joko Mulyono hambabaraken hangendheraken utawi hanjentrehaken menapa ingkang sinebat panata cara. Tentu para siswa sampun sami pirsa bilih panata cara menika ingkang asring dipunsebat MC utawi protokol. Nah, cak-cakanipun kados pundi? Monggo kita sinau sesarengan. Panata cara menika asal tembungipun menika maknanipun tiyang ingkang hanindakaken jejibahan, orang yang menjalankan kewajiban. Nata menika maknanipun meranata, orang yang menata. Cara saking tembung acara utawi tatanan yaitu acara atau urutan acara. Nah, pramila menika saged dipun simpulaken bilih pranata cara menika tiyang ingkang hanindakaken jejibahan utawi ayahan maranata acara utawi adicara tatanan supados tumata sae, endah, ngesem-semi ugi nyes lan wibawa. Yaitu orang yang menjalankan kewajiban menata acara agar acara tertata dengan baik dan menarik serta berwibawa. Menika ingkang dipun wastani panata cara. Pramila saking mekaten panata cara menika saged dipun sebat kanthi pinten-pinten asma utawi panggilan. Nggih menika ingkang awas pisan panata cara utawi saged dipun sebat ingkang dipun wastani Master of Ceremony utawi tiyang anggenipun nyebat biasanipun MC ngaten kemawon. Ugi wonten ingkang nyebat protokol menika ngagem basa manca menika. Tembung-tembung menika ketingalipun sami ananging wonten ing cak-cakanipun cehna boten sami. Jadi juru pranata cara itu bisa disebut dengan Master of Ceremony atau MC, atau juga ada orang yang menyebut dengan nama protokol. Nah, kata-kata tersebut kelihatannya sama, MC dan protokol itu sama, tetapi pada kenyataan di lapangan berbeda-beda. Ingkang salajengipun kagem setunggaling panata cara tiyang ingkang nggadhahi jejibahan minangka panata cara utawi orang yang berlaku sebagai MC harus mempunyai kepribadian kedah kagungan kepribadian paling boten kados mekaten. Setunggal boten sadengah priyantun saged anindakaken ayahaning panata cara. Upami saged dereng kantenan merantasi damel. Utami saged merantasi damel dereng kantenan saged mumpuni. Upami saged mumpuni dereng saged dereng kantos pantes dereng kantenan pantes. Upami pantes dereng kantenan luwes. Upami luwes dereng kantenan teges. Maksudipun kados pundi? Bilih setunggalipun MC menika utawi panata cara menika kedah nggadhahi kepribadian ingkang jangkep kados mekaten. Piyambakipun teges ugi luwes, ugi cantas, ugi saged merantasi damel sehingga ing tembenipun anggenipun nindakaken damel kewajiban ayahan kala wau saged lumaksana kanthi sae. Artinya tidak semua orang bisa menjadi penata acara atau MC protokol. Kalaupun dia bisa bekerja dengan baik, belum tentu dia luwes. Bisa luwes, belum tentu dia yang disampaikan tegas dipahami oleh banyak orang.
Dan masih banyak lagi yang harus dipelajari tentang kepribadian seorang penata acara. Leripun pribadi ingkang seger saras, ingkang kaesti, ingkang kawijil ing lati, ingkang binabar ing tindak tanduk solah bawa saha pakerti saged ta murakabi amung nedya damel tentreming pribadi lan sesami. Artinya, kesimpulannya pribadi seorang MC atau penata acara itu adalah pribadi yang fresh, pribadi yang gampang berbicara, yang ringan berbicara, kemudian ditunjukkan dalam bentuk tingkah laku sehingga bisa bermanfaat untuk ketentraman pribadi dan orang lain. Artinya yang dilakukan oleh seorang MC itu bisa menjadi suri tauladan, bisa dicontoh untuk yang menyaksikan. Begitulah kira-kira kesimpulan dari pribadi seorang penata acara. Ingkang salajengipun nggih menika ngengengi babagan sikep utawi sikap. Juru panata cara nalika nindakaken jejibahan prayogi kanthi jumeneng sampun ngantos hambanda asta malangkrik mengamengo gedhek-gedhek. Kados pundi maksudipun? Sikap seorang penata acara ketika sedang menjalankan tugasnya sebaiknya berdiri dengan tegak. Tidak boleh tengok-tengok sana sini, tidak boleh melangkrik utawi atau ngapurancang dan sebagainya. Tidak boleh tengok-tengok mengameng dan sebagainya, tidak boleh. Artinya seorang pembawa acara itu harus fokus kepada audien sehingga dilihat menjadi nyaman oleh audien. Panci menika mboten damelan ingkang gampil, dados seorang MC menika mboten gampil, kedah setunggal nggadhahi tekad ingkang kenceng, angka kaping kalih nggih menika latihan ingkang boten kendor-kendor utawi pun ditambah terus ugi nggih menika asring latihan tinggen masyarakat kesanipun dados panata cara ingkang sae. Prayoginipun tansah mirsani ngajeng, dados sikap seorang pembawa acara itu harus melihat ke depan, diusahakan tetap harus ke depan. Namung kala-kala kemawon awit kabetan saged mirsani kiwa tengen, ugi sampun ngantos sekedap-sekedap kukur-kukur, sogok-sogok talingan, kecoh utawi idu napa melih ngeses ing salebetipun pakaryan menika mboten sae. Walaupun pada kenyataannya masih banyak beberapa pembawa acara MC ataupun yang suka non sewu sangat menika suka merokok di kegiatan yang saat dia melakukan sebagai MC. Ini menjadi tolak ukur, menjadi nilainya tidak bagus. Dipun persani tiyang menika mboten sae. Dados artinipun di sini seorang MC atau panata cara usahakan tetap melihat ke depan. Ada kalanya dia tengok-tengok boleh karena kebutuhan. Bisa melihat kiri kanan, juga bisa berpindah tempat tapi saat yang tepat. Ngaten nggih. Salajeng nggih menika busananipun, busana utawi ageman. Busana utawi agemanipun MC pembawa acara. Busana utawi agemanipun juru panata cara prayogi kajumbuhaken kaliyan ageman. Busana utawi ageman juru panata cara prayogi kajumbuhaken kaliyan ageman busananipun ingkang kagungan kersa. Jadi pakaian seorang MC penata acara, pembawa acara itu usahakan cocok atau seirama dengan yang punya hajat, yang menugaskan kita. Menawi ingkang hamengku kersa menika ngagem busana kejawen jangkep, prayoginipun juru panata acara ugi ngagem busana kejawen jangkep. Kalau yang punya hajat itu memakai baju kejawen lengkap, maka seyogyanya MC atau panata acara menika berpakaian yang sama, senada paling tidak.
Menawi ingkang kagungan kersa ngagem jas dasi panatacara kedah ngagem jas dasi. Bakenipun agemanipun juru panatacara kedah saged jumbuh kalian kabetahan kawontenan. Nggih, jadi kalau yang punya hajat itu memakai jas dasi, ya MC-nya menyesuaikan. Pokoknya diusahakan cocok dengan seirama dengan yang punya hajatan. Nah, MC itu tempatnya bermacam-macam, eventnya bermacam-macam. Bisa MC itu di tempat umum, bisa di tempat macam-macam sebanyak sekali. Ini contoh-contoh seorang MC yang sedang MC di workshop pelatihan seminar kepariwisataan. Ini pelatihan seminar kepariwisataan workshop menjadi seorang MC. Kemudian juga ada menjadi seorang MC di spot festival otomotif. Juga Wasito Adi Bahagian Manten menjadi seorang pengisi atau pengisi materi pengajian manten. Juga bisa juga menjadi seorang pemateri atau MC dalam pesantren Ramadan. Jadi seorang MC itu memang perlu jam terbang yang cukup agar bisa ditempatkan di workshop, bisa di festival spot, bisa di Bahagian Manten juga bisa, di pesantren, di pengajian juga bisa. Artinya seorang MC insya Allah nanti akan mempunyai kepribadian yang luas dan luhur insya Allah. Yang selanjutnya adalah wicara. Wicara utawi pembicaraan. Seorang MC kedaling wicara kedah cetha mantep mawi irama. Sampun ngantos kemeng utawi bindeng plegak plegu saben gantos ukara dadak keseselan swanten terus itu nun sewu dihilangkan dengan baik dengan cara belates terus menerus. Kedaling tembung prayogi kedah kados ngendika limprah sampun ngantos kados maos pamedhotipun ukara kedah kanthi swanten ingkang pas ugi. Maksudipun kados mekaten. Cara bicara seorang MC utawi panatacara kedaling itu keluarnya bicara. Jadi yang dia sampaikan harus jelas, mantap dan berirama. Tidak boleh plegak plegu utawi tiap ganti aksara harus nah itu tidak boleh. Usahakan kata ini dihilangkan. Ini bagaimana caranya? Wong biasanya nek ngomong begitu. Ini diusahakan untuk berlatih sebanyak mungkin. Ingkang salajengipun kedalipun tembung prayogi kedah kados ngendika limrah. Jadi cara dia bicara seperti ngomong biasa saja. Jangan seolah-olah dia membaca, karena putusnya suara pada tiap-tiap kata itu maknanya akan berbeda-beda. Menika babagan wicara utawi cara bicaranya seorang MC. Tasih kata ingkang kedah dipun sinaoni. Ning kagem lare-lare pamirsa mbok pilih saged dipun sebagai bahan acuan menika. Ingkang salajengipun nggih menika basa. Basa menika sarana tuwin wahanan pangraita cipta rasa karsa. Ingkang ngewrat kalenggahan pribadi tuwin kalenggahan bebrayan, fungsi sosial utawi fungsi komunikatif. Kekalihipun manunggal utawi dwitunggal pramila saya runtut saya telesih anggenipun medharaken pangandikan badhe sangsaya cetha lampahing panggraita. Maksudnya begini, bahwa tata cara berbahasa merupakan sarana pengungkapan pikiran panggraita atau hati atau pikiran. Di sini disebutkan cipta, rasa dan karsa. Juga mewakili kepribadian sehingga bisa menempatkan kedudukan di masyarakat secara fungsi sosial juga fungsi komunikatif. Kedua fungsi ini, fungsi sosial dan komunikatif ini berjalan seimbang sehingga cara menyampaikannya harus telesih. Telesih itu urut runtut sehingga orang bisa menerima dengan baik apa yang ada di benak pikiran kita. Cetha lampahing panggraita. Nah, kados pundi basa ingkang sae? Basa ingkang sae nggih menika basa ingkang trep pangagemipun saged dipun mila trep
kedah mangertosi pinten-pinten perkawis menika. Bahasa yang bagus adalah bahasa yang pas dengan keadaan. Untuk bisa itu maka harus mengerti beberapa syaratnya. Satu, setunggal, sinten ingkang tumanggap ginem. Siapa yang menyuruh kita bicara, yang menugaskan kita siapa? Angka kaping kali menapa ingkang dipun ginem, dipun rembak rumiyin. Acaranya apa? Yang ketiga, kados pundi suasananipun. Suasananya bagaimana? Tempatnya bagaimana? Papan, wekdal lan kamuntenipun. Tempatnya bagaimana? Dados menjadi seorang MC non sewu, MC manten, MC kesripahan, MC pengajian, MC wasana warsa, MC seminar itu bentuknya berbeda. Struktur bahasanya pun berbeda, cara menyampaikannya juga berbeda. Berbeda lagi dengan saat kita meng-MC atau menjadi pembawa acara saat motivasi, berbeda lagi. Artinya nanti seorang MC akan punya kepribadian yang insya Allah luas diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal semuanya diniatkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dados mboten sah awrat-awrat anggenipun sinau ditekuni kemawon. Insya Allah nika caranipun Allah nuntun kula panjenengan sami anggenipun dados pribadi-pribadi ingkang sabar insya Allah. Ingkang sajengipun basaning panatacara. Arahaning ayahaning panatacara wonten ing swasana ingkang maneka warni, saged boten ing kitha, saged wonten ing kitha, ing dusun, madyane warga limprah, para winasis lan sak panunggalanipun. Menika kedah kula panjenengan sami, basanipun ugi kedah saged nyuduhaken kaliyan kawontenan. Artinya karena seorang pembawa acara bisa di suasana di kota, di desa, di masyarakat biasa, di orang-orang pinter, atau di kehidupan masyarakat biasa, atau di pelayatan, atau di rapat dan sebagainya, seminar. Artinya kita harus bisa menyesuaikan diri dengan keadaan tersebut. Baik itu dari segi bahasa atau juga dari segi tata olah kita, gerak tubuh kita. Ngaten nggih. Dados menika memang harus dipelajari secara berkali-kali. Ingkang sajengipun nggih menika cak-cakanipun panata pahargyan. Cak-cakanipun panatacara pahargyan. Kados pundi kedahipun cak-cakanipun nggih entuk urut-urutan laku, urut-urutan tata cara kita melaksanakan menjadi seorang MC di pahargyan atau di mantenan atau di upacara syukuran dan sebagainya. Yang pertama adalah panata acara prayogi rawuh langkung rumiyin. Harus datang lebih awal daripada tamu. Kemudian panata acara prayogi ngagem busana ingkang jumbuh kalian agemipun. Sampun kala aturaken ing ajeng. Ingkang sajengipun nggih menika panata acara rawuh langkung rumiyin amratelakaken prabot sound system supados sukses. Dados seorang MC itu memang harus datang lebih awal untuk memastikan soundnya bagus atau tidak. Akan menjadi masalah saat seorang MC datang terlambat, soundnya tidak benar, egrek, maka saat perform nanti akan menjadi masalah dan dilihat oleh khalayak, oleh masyarakat tidak bagus, tidak menarik. Piye to MC ini soundnya egrek, yang salah nanti MC-nya. Ngaten nggih. Terus harus dicek lebih dulu. Menawi wonten owah-owahan urutan lampahing adicara prayogi langkung rumiyin panatacara rembagan kalian pangarsaning hamungkarya. Jadi kalau ada urutan acara yang dirubah atau diowahi atau disesuaikan dengan acara terbaru, maka harus dirembuk dulu dengan panitianya. Jangan sampai kita sak mau karepe dhewe kemudian bertentangan dengan yang punya hajat atau panitia. Ini akan menjadi masalah nanti. Ingkang sajengipun nggih menika panatacara prayogi nyempataken kaset utawi CD ingkang badhe dipun ginakaken. Kalau sekarang nggih menika membawa MP3 utawi MP3 player. Kalau sekarang sudah ada YouTube komplit nggih, tinggal download kemawon di play saat ada sinyal, maka langkung lebih bagus kita menyiapkan MP3-nya di HP kita. Atau bawa flash disk monggo silakan. Menawi ngagem iringan langsung mawi campur sari utawi gongso panatacara prayogi kedah pirembagan kalian para yoganipun. Kalau menggunakan campur sari utawi gamelan,
seharusnya seorang MC sudah bekerja sama dengan penabuhnya, para penabuh atau para yogonya, sehingga tidak terjadi kesalahan saat menampilkan gending. Ingkang sanesipun panatacara prayogi anggadhahi pambiyantu kagem sesembatan kaliyan hamongkarya juru pangadi busana kadang pangrawit juru lati lan sanes-sanesipun. Nika penting. Seorang penata acara harus mempunyai pembantu atau orang yang membantu dalam dia berkoordinasi dengan panitia, dengan juru pangadi busana, dengan pangrawit, kemudian juru lati lan sanes-sanesipun. Jadi memang harus ada pembantu, tidak kelihatan bagus orang MC harus lari ke sana kemari, piye sone piye, terus kemudian dilakukan lagi ngantane leka jam piro dan sebagainya, kemudian sone piye. Ini akan jadi masalah. Ladine piye, seneke metu jam piro, ini akan bermasalah, sehingga cukup ada satu orang yang bisa membantu pekerjaan seorang MC. Ingkang salajengipun nggih menika panatacara prayogi lenggah utawi jumeneng ing papan ingkang mirunggan sehingga saged mirsani para sedaya rawuh saged kanthi gamblang. Panatacara lenggahipun prayogi caket kalian sound system. Ini maksudnya seorang penata acara lebih baik duduk di tempat yang enak sehingga bisa mengawasi seluruh tamu yang datang. Kemudian duduknya usahakan dengan sound system sehingga atau pengiring karawitan sehingga bisa bekerja sama atau koordinasi setiap saat apabila terjadi sebuah permasalahan atau mau menampilkan gending, menampilkan lagu, bisa koordinasi dengan baik. Mekaten para siswa, para pamirsa, sekedhik ngengingi babagan panatacara utawi MC utawi protokol. Sugeng ngayahi pasinaon mugiya purwa madya wasana tansah winengku irahayu saha materi ingkang ringkes menika saged sinerep wonten ing manah panjenengan sami dados manfaat fiddin wa dunya wal akhirah. Matur suwun saking kawula cekap Tri Joko Mulyono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.